Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri dan jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian, wabil khusus pengasuh pondok pesantren Gofan Haji Handoko. Tepuk tangan untuk beliau. Ceritanya Bapak Ibu, adik-adik, Pak Handoko ini ngefans sama saya sejak 2 tahun yang lalu. Beliau mencari saya baru terhubung sekitar 2 atau 3 bulan yang lalu. Akhirnya alhamdulillah, atas kesamaan visi berbangsa dan bernegara, akhirnya beliau mendeklarasikan diri bagian dari supporting dakwahnya Gus Miftah. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Handoko. Para hadirin, hadirat, santri putra dan santri putri. Ini kelihatannya mbak-mbaknya ini santri ya, betul. Saya tidak berani memanggil dengan istilah santriwan, santriwati, karena dalam kamus besar bahasa Indonesia, wan itu artinya yang memiliki. Contoh, Pak Handoko ini hartawan, orang yang memiliki harta. Wartawan, orang yang memiliki warta. Bangsawan, orang yang memiliki bangsa. Ilmuwan, orang yang memiliki ilmu. Yang saya gagal paham adalah Taiwan, orang yang memiliki kok Taiwan. Makanya adik-adik, santri putri, santri putra yang hadir, terima kasih. Mudah-mudahan masa depan kalian cerah, amin. Santri putri saya doakan mudah-mudahan besok jadi istrinya kiai, amin. Rambutnya gondrong, kocomoto blangkonan, amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Makan wingko, minumnya susu. Hei wong Bojonegoro, I love you. Saya bersyukur hujan malam hari ini tidak mengurangi semangat kita untuk ngaji. Yakinlah hujan pergi meninggalkan genangan, Gus Miftah meninggalkan kenangan. Makanya ingat, hujan itu turun bukan jatuh. Karena lihat di panggung kita malam hari ini, selain Pak Kapolsek, Pak Kapolres, Pak Dandim, kemudian para kiai, di sini juga ada selain anggota DPR, ada tokoh-tokoh agama yang hadir malam hari ini. Nah, coba teman-teman saya yang tokoh-tokoh agama selain Islam, saya minta untuk berdiri. Tepuk tangan untuk beliau-beliau ini. Ini ada dari yang dari sana tadi nemenin saya sarapan, Pak siapa? Pak Sarman dari Katolik, sampingnya Pak Ketut Hindu, belakang yang STNK setengah tua nih kewer-kewer kejar Pendeta Lydia. Nah, Pendeta Lydia, sampingnya lagi kemudian Ibu Iwan. Oh, bukan Taiwan tadi ya. Ibu Iwan dan Pak Iwan ini dari pendeta GKI. Kemudian beliaunya Bapak Eswanto dari Katolik. Kalau Pak Eswanto ini sudah meninggalkan dunia hitam. Buktinya rambutnya putih semua. Kemudian sahabat saya Pak Daniel dari GBTI Pantai Costa. Kemudian Bapak Stefanus dari GKI, dan beliaunya Pak Daiman dari Pantai Costa juga. Kalau ini Handoko, NO cabang kafir. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, persoalan iman, Allah mengatakan di dalam Al-Quran, faman sya'a falyu'min, faman sya'a falyakfur. Yang mau beriman, berimanlah. Yang enggak, silakan, kata Allah. Begitu kita sudah punya pilihan masing-masing, saya mendeklarasikan diri saya sebagai seorang muslim. Kemudian tadi Bapak Daiman, Bapak Sarman dan kawan-kawan mendeklarasikan sebagai orang Nasrani. Mana tukang soundnya? Salah tak gebuk cangkemmu loh. Pokoknya kalau ada cowok suka sama kamu, katakan sama cowokmu, Mas, kalau kamu mencintai aku, pilihannya cuma satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Oh. Kalau saya sama kamu beda dong. Non mati ketemu bak saja dibaca iklab, masa aku ketemu kamu tidak hijab? Iya. Santai, bu, ibu-ibu gak usah marah. Istri saya tetap satu. Kok satu di sana, satu di sini gitu? Saya termasuk suami yang setia. Karena saya punya prinsip pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Oh. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Ditonton bojoku modar. Sallu ala Nabi Muhammad. Begitu kita punya pilihan masing-masing, kita diajarkan oleh Allah untuk saling menghormati. Toleransi dalam agama kita diajarkan dengan firman Allah, lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu dan untukku agamaku. Maka kemudian di sini Allah seolah-olah berpesan, bagaimana kemudian kamu menjaga kerukunan di antara kamu dengan rambu-rambu yang jelas, tanpa harus mencampur adukkan satu ibadah agama dengan agama yang lain. Maka kemudian kita diingatkan oleh Allah, duriba alaihimudillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah illa lim minallahi wa hablim minan nas. Dimanapun kamu akan tertimpa kehinaan kecuali kamu menjaga dua hal. Yang pertama, hablum minallah, hubungan secara vertikal. Yang kedua, hablum minan nas, hubungan secara horizontal. Niku tafsirnya pripun Gus? Mang teroki. Bismillahirrahmanirrahim. Terokno. Bismillahirrahmanirrahim. Hablum minallah, mlebune nafas, diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Hablum minan nas, metune nafas, diniati raga nguntungke wong liya, minimal orang rugeke wong liya. Aja neko-neko, aja leno, aja nakal. Kabeh kuwi ngunduh woing pakarti, becik ketitik, ala ketara, laku utama nguntungake wong liya. Kapan aku jadi wong apik? Lah kapan? Jenengan seneng wayang napa mboten? Seneng wayang napa mboten? Ning wayang niku ana tokoh lurah sing paling apik sak donya. Namine sinten, Kiai? Lurah Semar Bodronoyo. Niki Pak Kapolres mesti bingung soalnya wong Sumatera Utara. Wong Sumatera Barat, wong Padang. Lak cara wayang kula niku kaya napa nggih? Oh, Kresna. Kresna. Lah Yuda kae kaya sapa ya? Buta Cakil. Iki lak sing rupane elek iki sapa jenenge? Kenalan iki jenengan? Andi. Kowe cah kuwi rene wae rene, cah. Cah loro elek-elek rene wae. Ya Allah, rupane kaya kotak infak iki lho ya Allah. Cah iki ku disangoni ra, Bos? Oh, sangoni ya. Mesake rupamu. Amin. Cek cek. Lho, Pak Kapolres, Pak Muhammad, selamat Pak. Walah, kok selamat apa ya? Adik kula teng Polres Bojonegoro. Sapa? Adik kula. Lah ngopo? Kecekel matamu. Pak Ndoko sudah promosi Pak saya, Pak. Wong-wonge pengen ngerti jeneng komplit ku asline sapa to, Lek? Kula Andi TB, Pak. TB ki apa? Telek bebek. Sapa? Tampan banget. Tampan banget apa sing delok raine matane katarak kuwi. Wong sirahe yo neker kok iso. Sing ndasmu kaya ngopo to? Jijiki. Iki ndas apa lampu taman? Pak Handoko monggo nek badhe ngetak. Monggo. Masyaallah. Balik, Pak. Iki lah aku mau kaya Kresna to. Kresna. Lah iki kaya mau sapa Buta Cakil. Cakil. Lah kowe kaya sapa? Arjuna. Alah matamu kaya kena Arjuna. Kowe kaya Belum. Ora lho. Napa? Bole dawa. Bole iki. Kula eneke crita. Lurah niku lah sing paling apik jenenge Lurah Brodronoyo, Semar. Kula tak matur iki. Ibu-ibu boleh saya berdiri, Bu? Ibu-ibu lebih apa berdiri? Lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan Pak Handoko. Di mana-mana suka yang berdiri. Iki ya rondo nyedak wae lho. Iki Mbak Nanda iki rondo. Karena hidup ini memang indah bila disertai dengan janda dan tawa. Canda Pak, canda Pak. Jenengan mang persani tangane Semar nika pripun? Nerjemake hablum minallah hablum minannas niku. Tangane Semar nika sing siji nduding ngoten iki. Mila lak Gus Dur nika lak didelok sangka penampilane. Niku lak wujude Gus Dur niku lak kaya Semar. Mang persani Gus Dur nika wujude kaya Semar. Tangane Semar niku ngeten iki. Hablum minallah, mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah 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 Allah. Mila jenengan dadi napa mawon? Mbuh dadi polisi, dadi tentara, dadi pengusaha, dadi pejabat, dadi kiai, dadi lawak ora payu ngoten iki. Kowe payu ra to? Ngenyek kula pripun? Prai terus kok. Jenenge ra payu ta? Yuda kalih TB niki nyuwun sewu. Waduh aduh. Jadi tanggal 1 jom neh tanggal 30. Dadi waduh aduh. Niku mboten payu panjenengan. Lah kula niku nyuwun sewu nggih. Kula niku malah bingung ngatur jadwal. Sehari itu permintaan jadwal ke pondok, permintaan yang masuk itu rata-rata 500 permintaan. Jadi umpama sebulan tak kumpulke kabeh, iku sebulan 15.000 jadwal. Umpama tak tampa kabeh setahun ping 1.000, berarti aku 15 tahun aku ra mulih. Pertanyaane lha aku kelone kapan? Makanya ana sing musul, "Kok rabi meneh, Gus?" Ora. Karena nikah itu ibadah. Dan ibadah paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Karena kalau dipamerkan gak berpahala, Pak. Diam-diam saja, Pak. Lah Pak Handoko punya prinsip, bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Maksudnya apa? Diwaca angel diguwak dosa. Mila sing diwaca Quran sing anyar, sing tuwek disimpen wae. Matane. Setuju Pak Handoko. Tapi alhamdulillah kok Bu, bojone Gus Miftah sampun mau untuk dimadu. Abah, saya mau dimadu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syaratnya asalkan Abah mau diracun matamu. Mati nop. Seneng banget iku sakit. Tapi nyuwun sewu nggih lan duwe bojo aja lemu-lemu kaya niku nggih. Kula tak nuwun matur, wong lanang iki lak wetenge gedhe biasane manuke cilik. Gedhe manuke cilik. Diko mlengogas gedhe kuwi. Hah? Diko mlengogas. Manuk apa karet iki lho. Manuk diplengogas iki lho ngawur saiki. Kaya karet. Niki ngajine digawe santai mawon nggih. Soale ana kanca-kanca pendeta, romo, Hindu macem-macem lah. Pokoke niki Gofan niki NKRI banget nggih. Lah niki nyuwun sewu. Aku mau ngomong apa toh? Oh, Semar. Semar. Mbah napa mawon? Dadi pejabat, dadi rakyat, dadi polisi, dadi tentara. Selama filosofine mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah niku mesti selamat. Awakmu dadi bupati, dadi DPR, ana DPR iki gini. Oh iki DPR, ayo DPR. Oh, DPR. DPR. Ketoke kok gelem makan ngaji meh pemilu ketoke. Boten nggih Pak nggih. Apalagi seneng lah arepe pemilu. Rata-rata calon pejabat itu mendadak NU. Mendadak NU. Senengane itu nunut urip, moro-moro sowan kiai. Pokoke suwe-suwe kiai NU niku Pak Kiai, mung dianggep kaya dong salam mung kaya laos. Niku napa dong salam kali laos? Lah arep masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Dadi lah arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Kan gacok. Gacok. Malah dibangun. Tapi insyaallah sing rawuh niki insyaallah nggih mboten beda. Tapi kowe ora kena iri karo DPR. Repot. Piye-piye DPR kuwi wakil rakyat. Jadi rakyat pengen sugih diwakili karo DPR. Jalan-jalan di luar negeri diwakili DPR. Pengen omah api diwakili DPR. Nyemplung neraka diwakili DPR. Alah matamu ya ora kok. Mau di posting nang kanca-kanca DPR. Gara-gara kula ngomong. Jadi ana anggota DPR sing korupsi. Nggih. Delal iki mlebu surga. Gara-garane lah pidatone Kiai Ma'ruf Amin teng Istana Negara menjelang 17 Agustus. Besok itu negara yang penduduknya banyak masuk surga itu orang Indonesia. Karena man qala akhiru la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang akhir hidupnya mengucapkan la ilaha illallah dia masuk surga. Padahal wong Islam sak donya niku paling kata wong Indonesia. Jadi penduduk surga sesuk paling akeh wong Indonesia. Nah, singkat cerita ana anggota DPR korupsi ya Islam, mlebu surga. Kemudian apa? Kiai-kiai teng Bojonegoro sami protes kali malaikat. Malaikat, kuwi ana DPR korupsi kok mlebu surga iki kepiye? Dijawab oleh malaikat, Pak Kiai jenengan sing sabar nggih. DPR itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Ya halal sementara. Kunjungan kerja ning surga. Bae kunker. Lah kunjungan kerja iki suwe apa ora le? Ora. Bingung balik meneh. Lah kula ana kanca pejabat ngene iki gelem ngaji insyaallah selamat lah. Amin. Mung kula eling, mung kula eling. Kewan sing mangan tanduran ning sawah kae jenenge bajing. Tapi kok nganti ana pejabat nguntal duwite rakyat jenenge bajingan. Lho pejabatnya selamat le. Nggih, nggih. Yo pejabatnya ora nesu kok yo ora nyangoni aku kok nesu. Hidup bajing. Oh itu bajing lho. Bajing. Lah, napa mawon kedudukan kita selama hablum minallah mlebune nafas diniati tobat lan taat Gusti Allah niku mesti selamat. Dadi kaya Pak DPR umpamane, aku dadi DPR dikersake karo Gusti Allah, aku menjabat diawasi karo Gusti Allah, sesuk pertanggungjawabane karo Gusti Allah. Niku mesti enak. Lah kok saniki kathah sing diawasi tetep korupsi, Gus. Niku sing salah nyuwun sewu guru TK. Lho kok saged, Gus? Gara-gara mlebu TK diajari cerita judule Kancil Nyolong Timun. Oh iya. Saya Pak Kapolres, pentingnya kancil nyolong timun diajarkan itu apa Pak Dandim? Ora ono. Wong kancil ki maling, malah diceritake teng bocah cilik. Mila begitu gede jadi pejabat gaweane maling kaya kancil. Anakku gak tak sekolah TK. Kok iso? Langsung 5 tahun tak leboni SMA. Lah ngopo? Kok iso? Lah kan ku ngarai maling mengke. Nek di sekolah TK. Wis salah le. Justru aku lah pesen karo bocah-bocah nom sing jomblo. Kowe iki lah sesuk rabi. Golek cah lanang-lanang, golek guru TK. Kok salah? Lah duwe guru TK, bojone guru TK enak banget le. Apa? Mlebu kamar langsung takoni, "Papa, masih ingat pelajaran kemarin?" Iya. Kowe kudu mau jawab, "Lupa, Mama." Mesti gurune jawab, "Ayo Pak, ulangi lagi." Genep 3 sasi boyok pegel, Dik. Tapi lah adik-adik santri putri lah rabi golek bojo tentara apa polisi. Enak lho. Pripun? Sak jaluk-jalukmu jawabannya siap dan 86 laksanakan. Ya cocok-cocok Pak Dandim tembak apa kowe. Ngelak golek bojo aja pendeta lho. Mesti lho mlebu kamar kon buka Injil dhisik modar kowe. Kesuwen. Apa meneh duwe bojo dokter, halah ra penak belas. Enak. Lah ora penak. Mlebu kamar cuci kaki dulu lah kesuwen. Wis. Tetep paling enak. Karena membahagiakan istri itu cukup dengan 70 cara. Akeh. Lah 70 tok. 1 shopping. 2. Sisanya 69. Selesai lah. Alah ora paham gaya. Alah 69 aku tau delok aku nek gak salah nek XNXX hamster. Malah tak jelas. Santri. Nah, maka kemudian apa? Selama diniati krana Allah enteng. Awakmu dadi pelawak li, ya diniati krana Allah. Bila awakmu ngelucu ki hanya jadi wasilah untuk dakwah. Makanya saya bilang, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Aku lah ngomong karo kanca-kancaku gereja kae. Kowe pengen siar agamamu, pengen apa bahasane ya? Lah dakwah iki cara bahasa Kristen apa, Pak? Oh, menginjil khotbah sing paling khas khotbah. Khotbah ora kudu nunggu dadi pendeta. Kan kudu sekolah. Sekolah teng pendeta itu kan berjenjangnya lebih kelihatan. Kudu ini. Saiki teng Indonesia iki wong Islam lucu kok. Fatihah ora fasih, moro-moro ustaz ngono ki ya ono, Pak. Ulula pendeta mboten saged. Kita itu kelemahannya di situ, Pak. Ora tau ngaji, tahu-tahu diceluk kiai. Ora tau mondok, tahu-tahu diceluk ustaz. Makanya dulu Gus Dur pernah mengatakan, akan datang satu saat orang tidak pernah ngaji, tahu-tahu dipanggil ustaz. Gus, moro-moro diceluk Gus. Oh, tenan. Opo? Ketok kowe tau tampil tok karo kae. Nah, ketok kowe elek rupamu. Gus apa ta? Samsuri. Gus Cok Sulidin. Dadi nyuwun sewu. Dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Dakwah cara kula teng panggung-panggung, masuk ke tempat-tempat hiburan malam, teng lokalisasi. Saya menyampaikan adik-adik santri tak kandhani lho. Jangan nunggu alim baru berdakwah, tapi berdakwahlah sampai kamu menjadi alim. Lah saniki ngenteni ngalim, ruang dakwah itu terlalu luas. Padha karo aku ngomong, jangan bersedekah nunggu kaya, tapi bersedekahlah sampai kamu menjadi kaya. Jangan ke masjid nunggu tua, tapi berangkatlah ke masjid sampai kamu menjadi tua. Kan ngono kudune. Lah kowe sedekah ngenteni sugih, yo lah ditakdir sugih. Lah kere. Berarti ra tau sedekah. Mila kula pengen sugih sedekah apa? Nggih, jar kula tak takon kali ibu-ibu mriki, umpama niki pengajian ana kotak infak. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplungke kira-kira 100.000 napa 1.000? 1.000. 1.000, Pak. Lah wong wedok cetil-cetil. Bapak lho ora mungkin. 150 iki sing dilebokno sing 2000. Kurang ajar. Nek disolok munyuk ning kebun binatang Taman Safari. Nggih, sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai apa munyuk? Munyuk. Berarti jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Larang munyuk. Pokoke Pak Pendeta, sing kiai sing gelem dimunyuk-munyuk ki namung kula kok Pak Pendeta. Kowe ngerti ra? Napa, Pak? Ning donya iki wong sing mripate ra iso nyawang, tapi atine padhang ki ana loro. Apa mawon? Siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Nah, jenengan tahu Bu, siapa yang digendong oleh si buta dari gua hantu? Lah iki wong ngene ngene iki. Oke, tinggal lali ya. Kalau semua profesi ini kita jalankan atas nama Allah, bahwa kita diawasi oleh Allah, kemungkinan kita nyeleweng kuwi kecil. Mila nyuwun sewu ndan, kayak tentara, kayak polisi. Kenapa kok nyeleweng? Karena dia lupa bahwa dia diawasi oleh Allah. Ngopo wong gelem maling? Lali. Mergo diawasi karo pangeran. Makanya namanya maling, manusia dibalik aling-aling. Soalnya terang-terangan jenenge ora maling, garong. Oh, garong. Maka kemudian disitulah sama-sama awake dhewe niki abdine Gusti Allah. Kemudian muncul ayat bunyinya napa Bu? Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Lah, salah tafsir kita itu di sini. Seolah-olah berlomba-lomba dalam kebaikan itu satu posisi diperebutkan banyak orang. Kui salah. Fastabiqul khairat itu napa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Dadi kiai, dadi kiai sing apik, dadi pendeta ya dadi pendeta sing apik, dadi romo ya romo sing apik, dadi pengusaha ya pengusaha sing apik, DPR ya DPR sing apik, dadi tentara ya tentara sing apik, dadi polisi ya dadi polisi sing apik. Sinten niku polisi sing apik? Polisi sing ora nembak kancane. Tapi apapun itu Pak, saya nggak sepakat kalau Anda itu membenci polisi. Karena piye-piye polisi kuwi penting. Coba Anda bayangkan sebulan penuh Bojonegoro tanpa polisi. Apa yang terjadi dengan Bojonegoro kira-kira? Ruwet, ruwet le. Oke, barang hilang, perawan meteng. Lah iki sing meteng ini kene iki. Diawasi polisi aja tak apa meneh ora. Jenengan sing dudono alamate. Matamu. Kok ki alamate. Soal kuwi meneng wae kowe, kan aku malu. Jadi piye-piye polisi ini penting. Maka kita juga nggak boleh terbanyak terbawa dengan keadaan hari ini. Saya itu sering bilang ini, polisi itu salah satu lembaga yang sering kena hoaks dibandingkan tentara. Contoh yang dulu rame itu, naik motor pakai sandal jepit ditilang. Itu kan hoaks kan? Tapi di masyarakat, wah ngeri. Itu hanya himbauan polisi lah, naik motor jangan pakai sandal jepit. Karena kalau terjadi kecelakaan parah dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian Pak Polisi, lah sing numpak motor ibu-ibu nganggo sandal jepit ditilang, berpotensi sandal jepit iso napuki cangkeme polisi. Wong wedok dilawan. Wong wedok lho dalan numpak motor, ya Allah, rating ngiwo. Menggoke nengen. The power of emak-emak. Maha benar mamak dengan segala tingkah polahnya. Lah iya. Lho pengajian bareng sing paling nyuwante ya mak-mak lungguh ning ngarep dhewe. Lho lungguh ning ngarep dhewe tokake slonjorke ngono kuwi yo ono. Ora rumangsane tokake mlethek-mlethek iku. Ketoke asam urat iki. Sebenarnya lah real pun kinambane asam urat sakit mboten Pak Andoko. Sakit. Ora pengen asam urat pengen gampang penyakite, obate emang takon kula. Asam urat niku obate gula batu. Jadi gulone diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku insyaallah. Fastabiqul khairat, menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Apapun profesi kita. Mila nyuwun sewu, dadi presiden ya presiden sing apik. Alhamdulillah Indonesia presidene apik. Lah ono kurang-kurange ya lumrah, karena gak ada gading yang tidak pecah. Mila umpama ora seneng karo presiden ya carane ngomong sing apik ngono lho. Saiki jangankan jadi imam negara lho Pak Andoko. Dadi imam salat iki lho, saiki arep imam wis diteror kok. Allahu Akbar, la ilaha illallah, imamnya maju. Rasa suwe-suwe. Kan gancok iki lho. Lembar pengimami wis diteror iki lho. Lagi arep ngimami kulhu ae lek. Tapi ono sing lucu lho. Ribu apa, Pak? Ono imame buayane ra umum. Dadi gara-gara niku anake Pak Kiai. Kiai desa niki ceritane. Kiai desa. Anake rambutnya gondrong keriting. Begitu anake mangkat ning kota, mulai rambutnya dadi lurus. Lah wong tuane takon bapake, "Nduk, kok rambutmu dadi lurus iki mau apa iki?" Pak Kiai desa takon. Anake jawab, "Pak, rambut kula rebonding." Wong desa ora ngerti rebonding niku apa. Akhirnya Pak Kiai ini takon, "Rebonding iki apa, Nduk?" Rebonding itu diluruskan. Oh, alah, rebonding artinya diluruskan. Akhirnya sesuk bapak ini ngimami Jumatan. Begitu mau ngimami tengok ke belakang. Tolong jamaah softnya di rebonding. Diluruskan. Diluruskan. Lah jadi imam sholat loh, dikritik ya kena, tapi dengan cara yang baik. Imam negara dikritik ya entuk, tapi dengan cara yang baik. Jangan sampai ada kena undang-undang hate speech, ujaran kebencian, apalagi melalui jungto pasal undang-undang ITE umpamanya. Kuwi ngeri. Imam sholat kena dikritik kok. Kono imam iki buaya. Kula tak takon kalian adik-adik santri Bapak Ibu, membaca Fatihah dalam sholat itu hukumnya nopo? Wajib. Lah membaca surat Al-Fatihah hukumnya sunnah. Lagi orang imam sing lali, Pak. Allahu Akbar, Jumatan teng Wonogiri. Begitu takbir langsung qul ya ayyuhal kafirun. Makmum lah bengok nggih. Subhanallah. Imame ora paham masalahe nang ndi. Dipikir kurang fasih. Di fasih-fasih iki. Qul ya ayyuhal kafirun. Makmum saya banter. Subhanallah. Imamnya saya stres, salahku neng ndi. Dipikir kurang fasih, dibaleni di fasih-fasih. Qul ya ayyuhal kafirun. Akhirnya makmum buri imam bengok banter banget. Fatihah. Si bengok Fatihah batal ora, Le? Batal. Sampinge Kapolres, tak kena ngomong, batal. Sampinge Dandim, untung aku ora ngomong, Dik, batal. Saya pikir DPR ini arep ngomong wae batal. Batal. Bapak nyuwun sewu, pas tapi kulo kaya ayo bareng-bareng. Kalau umpama negarane salah, kaya presiden ana salah, ya dikandani bareng-bareng, tapi dengan cara yang baik. Saniki nyuwun sewu lho. Kalau kemudian kembali ke hablum minallah, sapa sing dadi presiden 2024 umpamane? Niku lak sampun tinakdir wonten Lauhil Mahfuz. Pak nyuwun sewu, lak kaya menteri dadi Kapolri itu masih diusahakan cara-cara manusia. Tapi lah wilayah presiden wakil presiden wis urusane Gusti Allah. Lah miturut Ronggo Warsito, Ronggo Warsito ki santrine Mbah Kulit. Ronggo Warsito ki santrine Mbah Hasan Besari Ponorogo. Kula niku lahir teng Lampung kiye, tapi asli kula Ponorogo. Istilah kerennya Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Menawi Andik TV ini Indo Pakistan. Apa bapakne iblis, ibune setan. Ibu kula niku Jawa, Pak. Kok Jawa to? Bapak kula sing gibas. Terus anak-anak kaya wedhus. Tapi lah Andik TV nikah karo Nanda pas ya. Wah, sing lanang hot, sing wedok cool. Dadi anaknya kaya dispenser. Panas dingin. Jadi mbah kula niku Ponorogo, Pak Pendeta. Jadi kula niku urutan nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari. Urutane ngeten. Miftah Maulana Habibur Rahman. Duwe bapak namanya Kiai Muhammad Muradi, duwe bapak namanya Kiai Muhammad Usman, duwe bapak namanya Kiai Muhammad Boniran, duwe bapak namanya Kiai Jalal Iman, duwe bapak namanya Kiai Karyonawi, duwe mbok namanya Nyai Madarum, duwe bapak namanya Kiai Ilyas, duwe bapak namanya Muhammad Besari, duwe bapak namanya Anom Besari, duwe bapak namanya Abdullah Mursad, duwe bapak namanya Pangeran Demang 2, duwe bapak namanya Pangeran Demang 1, duwe bapak namanya Susuhan Pramesworo, Susuhan Waresmoro, kemudian di Panembahan Praworo, duwe bapak namanya Sultan Trenggono, duwe bapak namanya Raden Patah, duwe bapak malih namanya Prabu Brawijaya. Kowe sebutno mbahmu 7 mendhuwur tak kei dhuwit 1 juta. Ayo. Mboten apal. Wis ora mungkin apal. Lah, aku apal sampai mbahku dhuwur meneh aku sih apal. Kowe apal ora? Ora apal. Lah, mbah kula niku salah satu santrine niku, nyuwun sewu, Mbah Muhammad Besari duwe putu namine Hasan Besari saking Kiai Ilyas. Niku santrine apa-apa, Mbah. Termasuk santri saking Jetis Yogyakarta. Nama aslinya Ontowiryo. Pak Kapolres tahu siapa nama panjangnya? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Selarong Pangeran Diponegoro. Apal 1 juta. Pangeran. Halo, matamu kok Pangeran Diponegoro tok. Itu komplit. Ngarepe barang. Lah, yang menarik, Kiai, Ronggo Warsito niku tau gawe jongko. Beliau memprediksi Indonesia niku akan dipimpin oleh model macam model kepemimpinan tujuh model, tujuh macam, Pak. Miturut Ronggo Warsito. Kalau Jongko Joyoboyo beda meneh. Lah, Joyoboyo kayak memprediksi presiden Indonesia kuwi rata-rata burine O. Soekarno, Soeharto, Joko Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Mila Pak Amin Rais kae sak matine ra bakal dadi presiden lah nganggo undang-undang iki. Kok saged? Soalnya burine kudu O. Lah, jenenge tambah O kan elek. Amin Raiso. Lah, Raiso. Ra iso, ra iso, ra iso. Iso. Iki malah iso lho presidene Handoko. Iso lho, iso lho iki. Ya minimal presiden Real Food lah lumayan ya ini ya. Bisa juga Gus Miftah. Gus Miftah iki lho. Presiden para pendusta. Pendosa kok pendusta iki lho. Pendusta. Gus Miftah Habibur Rahmanto. Oh, bisa. Oh. Ora ngono. Gimana? Pripun? Miftah Maulana Habibur Rahman yo. Oh, ngono kok. Oh, iya. Lah, miturut Ronggo Warsito ini menarik. Indonesia itu akan dipimpin oleh tujuh model kepemimpinan, tapi tidak menyebut nama, modele. Nomor 1, Satrio Kinunjoro Murwo Kuncoro. Seorang kesatria yang sering dipenjara, tapi punya nama yang sangat kuncoro, harum. Nama yang sangat besar. Orang langsung teringat Insinyur Soekarno. Kan beliau sering dipenjara, bahkan meninggalnya di pengasingan di Bengkulu. Nah, Satrio Kinunjoro Murwo Kuncoro. Yang kedua, miturut Ronggo Warsito, Indonesia niku bakal dipimpin kalih presiden dengan julukan Satrio Mukti Wibowo Kesandung Kesampar. Mukti sakti, Wibowo berwibawa, tapi kesandung kesampar. Di demo mahasiswa mudun Pak Harto. Sandung kesampar. Nomor 3, Indonesia niku bakal dipimpin kalih Satrio Jinumput Sumelo Atur gawe wirang. Jinumput, presiden yang tidak dipilih oleh rakyat, tidak dipilih oleh DPR, tapi jinumput. Pak Harto mudun, jumput Pak Habibie. Tapi Sumelo Atur gawe wirang. Gara-gara kebijakannya Indonesia menjadi malu. Kejadian Timor Leste, referendum Timor Timur hilang. Nomor 4, Indonesia bakal dipimpin oleh nopo? Satrio Lelono Topo Ngrame Wuto Ngideri Jagat. Nah, tambah cetha meneh. Satrio Lelono Topo Ngrame Wuto Ngideri Jagat, keliling sak donya untuk meyakinkan eksistensi bangsa Indonesia. Wuto Ngideri Jagat. Sinten? Gus Dur. Kula cerita Gus Dur niku siji ya. Ana tiyang Cina niku mlebu Islam. Lah, Gus Dur lak wong sak geleme dhewe. Nggih. Gus, kula pripun salate? Gus, penting kowe salat ning mburine imam. Terus penting pripun? Sak pola-pola imam melu. Wah, tenan. Salat mburine. Imame ruko niki mualafe melu ruko. Sujud melu sujud. Lah, begitu sujud, alah, sikile imam niku ra iso ditekuk. Akhirnya sikile mancal ndase mualaf imam. Lah, mualafe mikir, mualafe Cina niku. Oh, ternyata wong sholat iki pancal-pancalan. Cinane mancal ndase burine dier. Cina ne mancal burine mikir, oh diancuk wong iki. Akhirnya begitu rakaat kedua sing dipancal ndase karo mualaf Cina iku mikir, jarene wong Cina iki ora sunat. Lah dirogo saru. Cina ne mikir, oh wong salat ki rogo-rogoan. Akhirnya ngerogo sarunge imam. Masa nek salat karo rogo-rogoan gandos iki ra. Kowe bar dirogo Lah ngrasani Gus Dur ki ora entek, Pak mboten. Wong kula iki pas sowan Gus Dur niku Kiai, pas kula dadi kepala cabang Primagama ning Jakarta tahun 2004. 2005 kula terakhir kepanggih Gus Dur niku 2006 awal sakderenge gempa bumi. Le, kowe iki mulya ning Lampung, gedhekno pondoke wong tuwamu, utawa mulya ning Yogya, gawe pondok ning Yogya. Salat dadi sing ngresmekke aku. Delalah nembe angsal tanahe Gus Dur wis sedo. Waktu itu. Lah kula takon kali Gus Dur. Kula niku teng Jakarta kepala cabang Primagama, Gus. Lah kula mulai teng Yogya kula nyambut gawene pripun? Gus Dur niku jawab, Bu. Le, percaya aku, rezekimu manggone ning Bokong. Lah mau mendas ki to, Pak Handoko. Tahun 2006 niku. Rezekimu manggone ning Bokong. Tahun 2006 niku rame-ramene penyanyi dangdut dengan goyangan bokongnya. Mbak Inul, goyang ngebor, goyang ngecor, goyang ngaji, goyang ngecet, goyang lepo, macam-macam itu. Lah kula batin, apa kula kudu kaya Inul. Begitu mulai ning Yogya, gempa bumi Bantul bulan Mei. Ber. Ya Allah. Ya Allah. Lah aku ngelak. Ya ora kaget aku ngombene kapan. Ya Allah. Sing kaget ndas kuwi ngopo ya? Kaget Pak saya. Monggo Pak Handoko digantipun monggo. Mosok tegal tukul rambute. Ini kok degan. Ndok bebek. Bacok nganggaran. Lah niki lho kewaliane Gus Dur niki. Akhire napa? Kula ngancani Gus Dur. Omahe maratuwa kula niku ambruk Pak Handoko. Separo. Zaman gempa bumi niku ambruk omah maratuwa. Padahal posisi kula waktu niku mau 5. Madep mantep mangan melu maratuwa. Bahkan M10 nduk. Madep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Malah akhirnya M15 barang. Apa niku? Madep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon, maratuwa mati menantu melu marisi muter. Maratuwa aku mau jawab M1 le. Apa niku? Matamu. Jadi nganu nggih, mbah kula niku sugih 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8 gitu. Lah, wis. Niki kula critake kanca-kanca Gus ben percaya banget kali Gus Dur. Akhirnya napa? Gus Dur niku kunjungan kerja teng Bantul, nggon gempa bumi niku Gus. Kula kaya ngancani Gus Dur. Akhirnya kula ngancani teng gempa-gempa bumi niku. Lah Gus Dur iki lucu meneh, diwawancara karo wartawan. Gus, napa kok Bantul gempa bumi? Ya yang salah ya DPR. Loh, wong kaget. Loh, salah DPR apa Gus? Salahnya DPR nyerok itu kok dipaksa pakai jilbab. Karena waktu itu rame-ramenya RUU pornografi dan porno aksi. Tak kalian, iya DPR waktu itu. Akhirnya kula nderek Gus Dur teng bandara jeng mantuk teng Jakarta. Gus, kula nderek dawuh jenengan kok malah kere niki pripun? Lah kere piye? Maratuwa gempa bumi omahe ambruk, kula ora duwe pekerjaan. Gus Dur jawab, sing sabar le, sabar. Kula takon sabar niku wonten watese napa mboten Gus? Ora ana, sabar kuwi ora duwe wates, sing duwe wates mung Kabupaten Kediri. Oh, heeh. Kabupaten wates. Akhirnya ketemu jawabannya Pak, gara-gara kula ngaji kitab hikam, kemudian di situ ana kiai sing bahas niki, ijtihaduka fi ma duminalaka wa taksiruka fi ma tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka, kata Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kuwi artinya apa, Nduk? Kesungguhanmu di dalam mengejar sesuatu yang Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap sesuatu yang belum Allah jaminkan untukmu adalah tanda-tanda telah mati mata batinmu. Kula mikir iki maksudnya apa? Dunia yang sudah dijaminkan oleh Allah masih kita kejar mati-matian. Sementara akhirat yang belum dijaminkan gak pernah dikejar mati-matian. Berarti telah mati mata batinmu. Wah, aku langsung wisin, aku langsung mulus dodone bojoku. Ya Allah. Maksud kula napa? Niku mung ana santri. Wong tua iki kewajibane mondokke anak, anak kewajibane belajar. Soal sesuk dadi napa urusane Gusti Allah. Gusti Allah iki apian kok, Bi. Ana wong donga, ya Allah ya Rob, kula pengen ngobahke sikil ning omah mawon dadi dhuwit. Kabul. Penjahit. Tek ya duit, Pak. Ya Allah, kula pengen kipas-kipas semua nang salju. Kabul. Bakul sate. Walaupun bakul sate kayak lucu. Sing sumuk wonge sing dikipasi satene kan goblok gitu. Ono meneh sing donga, ya Allah ya Rob, kula pengen wong-wong wedon niku manut kali kula. Kabul. Bakul sayur. Goyak karo wong wedok tak kandhek. Ono sing donga, ya Allah ya Rob, kula pengen wong-wong sugih niku manut kali kula. Kabul. Napa niku? Kang parkir. Kok mobil Alphard, macem-macem manut kan tukang parkir. Ngeyel tabrak ndase kok piye. Ono sing paling ekstrim. Napa niku? Ya Allah ya Rob, kula pengen tengok-tengok mawon angsal duit. Kabul. Napa niku? Apa, Pak? Tukang tunggu WC 2000. Wonten malih ya Allah kula nyuwara tok pun asal dhuwit. Napa niku? Kalisari. Apa? Apa? 200. Ya Allah. Siapapun yang mempunyai hajat kau kabulkan semua hajatnya ya Allah. Siapapun yang mempunyai cita-cita kau kabulkan cita-citanya ya Allah. Berikan kepada kami kebaikan di dunia ini ya Allah. Jadikan bangsa Indonesia bangsa yang rukun ya Allah. Jadikanlah bangsa Indonesia bangsa yang akur ya Allah, sehingga menjadi bangsa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah ya Rabb, kami mohon kepadamu ya Allah, tunjukkanlah kepada pemimpin kami ya Allah bahwa yang benar itu benar, dan kau memberikan kekuatan kepada mereka untuk melaksanakannya ya Allah. Tunjukkanlah kepada para pemimpin kami ya Allah bahwa yang salah itu salah, dan kau memberikan kekuatan kepada mereka untuk meninggalkannya ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Berikan kepada kami kebaikan di dunia ini ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, pekerjaan yang lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan kepada kami kebaikan kelak di akhirat. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa neraka, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar, dan jadikan akhir hidup kami husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.